Keluarga padha rene ana kabar penting arep sampekne. Iki Pak Sudirman wis ilang 3 dina ge ora ketemu. Lho Pak, piye iki kok iso ilang ngono? Aku ya gak ero, iki wis digoleki Joko karo Siti panggara ketemu. Iki Pak Lurah, aku lan Siti sampeyan masuk sini aku wonten kepanggih. Paling Pak Sudirman lagi surat ning jelas. Ora mungkin Siti, Pak Sudirman itu wong sing paling ngaji. Ora mungkin leren sesuai. Aku duwe rasa Pak Lurah, Pak Sudirman dibegal. Lho, Mbak Bejo kok ngomong ngono? Ora mungkin. Aku gak ngerti burini, aku duwe rasa gak enak. Wes saking ngene, duwe sing tenang, pasrah karo Gusti Allah. Aduh sih memang goleki ra ketemu. Sabar, Jak, kita kudu tetep goleki. Rumah aku ilang ora ning kene, ilang ning alas kono. Halah ora mungkin. Tapi pirasatku ki jen ora puwe nak ketemu. Jak, kowe krungu apa ora? Apa kae? Jak aku wedi. Apa rasa wedi? Sayurane golek ning alas kono. Wis rasa wedi. Lemet iki. Sit, Pak Sudirman sit. Pak Sudirman. Joko, Siti, tunggu. Aku. Wis apa? Apa sing lakoni Pak Sudirman? Ya apa? Pak Sudirman tak begal. Wis apa? Pak Karto, Pak Sudirman wis ketemu nanging Pak Sudirman dibegal. Anu apa lapor polisi ae. ya piye iki? Bisa ilekno. Assalamualaikum. Nggih, mriki, komentar nih. Wonten napa? Iki Pak Lurah. Iki sampun wonten ilang niku kat wingi. Ya kula ki wingi madosi kalih niki tiyang kalih. Kula madosi teng sawah mboten wonten. Nah, kek kula niku ki wonten pirasat patiane niku teng alas mriko. Nah, kula madosi niku wonten niku, tapi dibegal tali tiyang Pak. Solusine pripun niku? Wah, ya wis tenang ae nek. Kok tak golekane karo tim-tim ya. Halah, pripun Pak? Nggih. Ngapunten nak ngrepoti. Nggih, sami-sami lho Pak. Madosi. Ora apa campur ngamane. Napa kesusu mau niki? Boten krong-krong niki. Wah, tenang Pak. Penonton sorry ya Pak. Pripun Pak, jenengan pun sehat? Alhamdulillah Pak Lurah, aku sehat. Ini aku bisa kaget kalau kejadian sudah alami. Wis tenang mawon. Kula perlu lapor niki nang marang polisi. Ini dusun Pak Lurah. Nggih, sama-sami. Mugi-mugi Pak, sedang sehat ngoten. Iya, nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sing Pak Sudirman wis ketemu. Alhamdulillah. Yang tak laporin nang hukum pengadilan ya. Penegakan hukum ini ini. Nggih Pak, matur nuwun. Ya pun ngatur malam ya. Terus teng kantor. Oh nggih nggih. Monggo nggih. Nuwun Pak. Monggo nggih. Nggih.